Ku ingin engkau mengerti betapa ku cinta. Hanya padamu aku bersumpah, kau akan ku jaga sampai mati. Isu-isu wayai sarapan polo. Masya Allah, menu sarapan pagi ini nikmat sekali. Semoga menu sarapan berikutnya lebih nikmat ya Allah. Terima kasih ya Allah atas berkatmu yang nikmat ini. Bismillahirrohmanirrohim. Selene nang ndi yo? Aku mang lali tuh mbak Sele. Oh, iki apa? Iki ae wis gak apa-apa. Enak koyo Bismillah. Coba sih. Durung tak pangan ae lho. Aku wis ngiler. Dan ya tak pangan. Nikmat iki rasane. Ojo sampe ana sing liwat. Pasti dijaluk iki. Bismillahirrahmanirrahim. Sementara sama mbak saus dhisik. Kurang enak. Tak tambah iki. Aku mau buat terasi. Nah, nikmat sekali. Aku. Kejaratan. Mati aku gara-gara kesurutan roti. Lagi. Oh iya, kowe gak enak lek genok lalapane. Aku kan wis sangu lalapan mau. Iya. Mat. Kok mandi? Iki lomboke. Tapi dikei iki sik, dikei gambar ibu gel sing ganteng dhewe. Nah, ngene iki lah. Manteng to? Lu ya apa sih mau? Kan aku gambar mukaku. Lah kok dadine kupu-kupu? Alah, gak apa-apa wis. Kan penting rasanya sama. Tapi apa nih? Ngambak koki nge. Nikmat. Wih, Maksudmu apa, Mas? lho apa gel? Wong aku sepedaan kok. Lakon raro ono raiku, ate mbok tobruk sepeda. Salahe ndele rai sak gen-gen. Ya wis mulai biyen, raiku ya wis ndek kene iki. Salahe rai elek diklelerno. Kebagusan brengosmu ngenyek aku. Aku gak duwe brengos yo. Yo lek kon cilik duwe brengos. Yo gak apa-apa tah, apik keren. Brengos kok sapu duk cukule gak roto ae bangga. Lah timbangane kon wis gerang, gak duwe brengos. Telapo kon. Yo gel. Mo, Jangan, kon kok takon jaluk, gak duwe isin. Titik ae lho gel mosok gak oleh. Momo. Agak titik ae lho. Aduh, ya wis meneng kono, taracino. Yo.
Sowan. Wis Gel. Sik tala. Suwe men sih. Rasakno kon yo mriki. Nyo hamburger. Nah, ngene ya. Oleh tambah saus ya, Gel? Yo tambah. Bismillahirrahmanirrahim. Enak apa ora? Banyak pol ini rasanya senenganku ini. Kok enak ini ki oleh resep untuk endi kon, Gel? Oh yo enak ta. Wong resep iki tekan nenek moyangku kok. Jaukne oleh apa gak, Gel? Kak, wes siji ae. Loh. Tapi kok pedes, Gel? Mbok kayak apa iki, Gel? Rasain. Murup-murup cangkemmu. Loh, pedae kari. Lumayan, kena ke jalan-jalan. Eng. Saksikan kesenian Fatur featuring Gomet. Yo, positur di stop. Cek dawa iki musike. Loh, ya kon tak yo apa sing gendang kok mandek. Kok nyalakno aku? Gak enak lek gak nyanyiane. Lah terus apa sing nyanyi? Kok iso nyanyi apa ora? Lah iso yo nyanyi yo. Lagu apa tapi mbet yo? Lagu sing sik tas rilis iku lho. Artis apa iku? Bintang-bintang iku lho. Sing koyo londo. Terus yo apa gendingane? Aku gak apa lagune. Wes pokok gending ngono wis, Bet. Oke, tarik. Awane kudu nangis ning ati koyo diiris. Aku sing berjuang wong liya sing kok sayang ajane siji-sijine napa mung salah sijine tak kira mung kanggo aku dhewe jebulake sing kuwe. Iso nyanyi tibae kon yo tur. Netur. Woi, ngene-ngene aku tau les nyanyi, Bet. Ben sore ku aku melu tibaan, sampai aku doel lagu iki lho, durung diorbitno ambek KML Musik. Lah apa kok goreng diorbitno? Kurang ganteng paling kon. Wah, ojo nyangkem ae kon. Lagu apa maneh iki, Bet? Lagu sing rada sedih ngono lho tur. Cek iso mewakili perasaanku sing tersayat-sayat. Lagu sing kisah ya apa, Bet? Pokok ceritane iku aku diselingkuhi tur. Wis kadung tak gawe story. Ro kanca-kancaku cebong ngarangi atiku tur. Mosok mbok gawe story to, Bet? Kaya lho fotone lho tau mbok pasang wallpaper pisan sih. Wis tak lambat iri ngono lagune, penak-penak. Lagu iki, Bet, cocok ambek suasana hatimu, Bet. Lagune iku artis teko Bugis. Jenenge iku Asril, Bet. Yuk, tarik. Tapi pagi sepi, iri suara musik ngadepe ati. Dasare kowe nopo nanging akhire aku sing keloro. Ora posesasi oleh bunga jani tebus lorong nganti jarem ning ati. Tentangmu tak senangi kecuali mung kamu oleh ganti. Lagumu tur. Loh, apa kok nangis, Bet? Gendani kok nangis awakmu iki, Bet.
alasanmu iku seneng gingsule. Soalnya untukmu gawang sih. Karena kan cinta saling melengkapi. Jadi untukmu sing gawang ditutupi gingsule dae. Petet. Kare-kare kon aku gendang nangis kepiyer-piyer. Kelingan dhek. Saiki gantian. Kon jogeto tak gendingi. Wes, ayo gendingono. Yo hitung-hitung aku menghiburmu, Bet. Ya Tur. Ya, Bet. Fatur pergi ke pasar. Asik, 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 asik. Iki lo iki satria boy setipat dengan asli saking alam. Ayo rek ayo joget bebarengan satria boys kepaten no tenang. Ya. Tangi turu enaknya nggak kopi. Pitung atus gram kurang 100 gram kas. Nah, ojo kakek. Soalnya kopi kui, kopi resep khusus. Kopi ini sak saset, gula ini sak sendok, banyune 800 gram ae. Kompore diurutno. Ojo parak-parak engko kematengen. Apa? Pedes apa? Apa? Jar, banyu mentah iku jar. Ngono kon ngandane telat, kadung ngombe wis akeh tas ngomong. Makane cangkemmu ojo nyonyo ae. Sendeo enggak onggo, sembarang-sembarang ku takon sik. Lah selak kepedesen lho, njak wedang putih tap. Lah rumahmu kudu wedang putih ae ku. Banyu putih apane? Wong banyu mentang ini. Gak apa-apa mbiyen. Wong seger ae lho, gak lek mati. Ah, kita ya banyu putih tap. Iku lho juruan. Wangi sekali. Kopi ala Chef Altaf. Perpaduan antara kopi dan pandan. Apa ya enak tap kopi dikei pandan. Yo enak ta ngenyek kon. Enak apane? Paling yo tengi rasane. Kon mari kilo sampe tak deliki. Ojo njaluk meneh lho ya. Dhisik nilise. Enak on. Mana tap? Yo sik tak ombene sik. Aku tap. Ya tap. Iku gaya aku jar ngombe kopi jar. Ayo saiki kon gantian. Ya apa gayamu? Oke tap, lontap. Enak tap. Kayak apa iku jar? Ahut. Oh, kon gak harus ya iku jenenge teknik nyeruput espresso. Sakroku gak ngono jar. Sakroku ya cuit, gak ahut. Lah lek sing murine cuit-cuit ngono iku gak ono kenikmatane. Lek sing koyo aku ngene iki penuh penghayatan. Ahut. Enak tap. Ahut yo ahut. Ojo dintakno dhewe rek, aku yo pengen. Duh, mek titik kok. Tap, kon gak dirokok tap. Gak duwe, kurang tuku aku. Nom-noman apa tap gak dirokok. Kon yo apa sih? Wedan njaluk, kopi njaluk, saiki rokok njaluk. Kon nek gelem budal tuku eceran. Kok aku sih tap? Ya kon lho budal. Lah te sapa? Kon sembarang tak kei tuku rokoke gak gelem. Mo awakmu ae lho. Kon gelem kok gak? Gak gelem yo wis. Yo kene. Oh. Anwar! Oi Anwar! Man, bisa lagi? Cilo sarapan wis ready?
Main air ambune masakane bumi mah. Yan. Iki lho sarapane. Oh, bos ya, Pak. Kon niku teko endi? Adus. Gak acak-acak. Katene adus wong loro, Pak. Ya beke kon belum tak gabiori tuh kon dhuwur. Wih, gila. Iki lho sarapane wis ready. Suwun ya, Pak. Iya, wis dah panen. Lapo kon niku Yan? Suwun ya, Pak. Kon wis gelem nampung aku sing kei mangan. Alah, ngono ae nangis. Wis endi sing ngono? Ono, Pak, kanca sing apik koyo awakmu sing gelem kei mangan. Wis talah, lek masalah panganan ae aja dipikir. Wis agen nang panganan. Segomu iki lho, dadi jangan mari iki kena eluhmu. Iya, Pak. Yan, sepurane yo, aku mek iso kei mangan lawon ndok. Iya, Pak, gak apa-apa. Iku wis lebih dari cukup. Temenan ah gak apa-apa. Iya, Pak, gak apa-apa. Kelak besok lek aku sendiri duwe, kon bakal selalu tak eling. Wis aja mikir iku ae, iku lho nang panganan. Kon golek guru, bapak ulung melung nek kono. Kon bendino manganmu ya selalu ngene iki, Pak. Yo iya wong aku arek nriman. Kala-kala mangan iwak, lek pas ono kajatan ngono iku. Delok ana kajatan, aku jaken apa? Cek padha-padha mangan iwake. Engko bengi tahlilan, jelas mangan soto iki. Mangan temen sendok iki dicuil merusat-merusut ae. Ngawur kon iki, Pak. Salah ae, dicuil nglawan ae. Ndok ora salah tempele kon. Gak kapong selak luwe, dicuil merusat-merusut ae. Sakno, Pak, ndoke mecotot. Apa gak senep yo? Ora masalah, wong mari ki yo dipangan ae kok. Kon emang tuku mangan, gak atik ngombe, Pak. Oh iya, lali aku. Kono nang mburi ana ngombe air putih. Saken rek arek iku. Omahe adoh gurung duwe penggawean. Sopo maneh sing ngingoni lek kudu aku? Ndi, Pak? Kono iki lho. Nek kono lho, warna-warna ijo. Kono, Pak. Pinggire kompor. Ndi, Pak? Kono. Duh, arek iki golek ngono ae rentos. Rem. Wah, karendoke kesenenganku. Tamploke kabeh ae. Pak! Jangan, Pak! Aku belum, Pak! Duh, kok hari ini? Rem, mangapa? Apa kon? Lu kendok kau? Makane dikecapi lek mangan iku. Delokna tong, jan ono ae pengamen sing diperintahno. Pelit lek jurakane awak dhewe iku. Ditandangi, Pan. Wong awake ya dibayar. Ngini-ngini yo, iki dari duit. Tapi yo gak nemen koyo ngene tong. Rosokan ngene didol. Lah yo mbok kok David iku. Ketang-ketange gak irungi sing didol. Ngene iki tong lek didol payu piro? Mosok pacanku keren kon ngedol botol bekas. Lho lumayan iki sak kilone. Iki sik sakmene. Lek akeh ketok duwike. Kono ae tong sing ngedol. Yo mo, ayo bareng-bareng. Wegah aku tong isin. Kon ngedol isin duwike arep. Ya sapa wong sing gak arep duit? Kabeh wong ya arep duit. Tapi lek kon gak pan nemen, gak gelem sorone, gelem menikmatine. Ya wis lah, aku gelem ngancani awakmu. Tapi engko ayo ngakali kok David. Ngakali yo opo sih? Engko lek payune 35, ngomong ae 20 nang David. Ngawur kon pan, mesti nguruki aku goro. Engko lek kok David jaluk nota ya opo? Gampang dah. Pengumpule kon nulis 20 ae lak wis ah. Gak oleh ngono ku pan. Dimanapun kita berada, kita harus jujur. Kon gak kepingin sukses, tapi kabeh-kabeh digoroi. Wong mek 15.000 iku lho tong, engko kan dibagi loro. Mau aku kan mangan duit haram. Wis cukup gaji tuku aku David. Kon lek sik kurang, korupsi ndek jobo kono lho. Aja golek resiko ndek kene. Terlalu lugu kon tong lek kerja, kurang sangar. Ora masalah, sangar bagiku nomor loro bolo. Sing penting sukses dhisik. Lek wis sukses, sangar iso tak tuku. Penak. Endel omongane otong rek. Ayah, ini ada lagi tambahan.
pisahin ya, jangan sampai dicampur. Pisahin ya, yang bagus-bagus. Biar lakunya mahal. Jangan ngawur. Ngerti nggak kalian? Ngerti ko. Nanti kalau udah, bawa kerongsokan di menit. Siap ko. Awas kalau kalian berdua nggak jujur lakunya berapa. Tak kalian. Kira-kira bakal laku berapa ini ko? Kalau 100.000 ada ini, soalnya di dalamnya ada besinya. Lumayan tong, engko ngomong 75 ae. Ojo pan ojo, kon mau wis tak omongnya ojo ya ojo. Aduh. Kebel poker. Ingat ya, jangan lama-lama. Awas kalau kalian nggak jujur. Ya ko. Hahaha. Halo kakak-kakakku yang ganteng. Kon gak iso gak ngageti. Karepku ah. Lapo pean? Dulinan raja aja. Dolinan dengkelmu meloncat iku. Kerja iki le. Nggo apa kon iku gel? Njaluk po. Urip kok jalukan. Enak kok ya gel. Mas njaluk oleh apa ora? Lek sampean oleh, Mas. Lek iki emoh nakal. Kon kok sensi meneh nang aku gel. Njaluk apa yo? Tenang, kok arek kita kali. Lah yo ngono, lek arek iki gak apa-apa diakali. Tenang. Si Mas yo tak racikno. Hehehe. Tepak pan Mas teng luwe. Lah yo tong, aku yo padha luwe. Enak-enak jajane arekku. Mbo aku yo heran kok oleh duit teko ndi arekku. Ngrasani aku yo. Wes agendang, gawean aku selalu we. Iya Mas, sabar sik dilut iki lho. Yo. Suwun yo gel. Aku sepan. Si jingkas gel, Mas luwe. Iya, nyo. Bismillahirrahmanirrahim. Masa sih enak? Bismillahirrahmanirrahim. Kon kayak apa iki, Gel? Ngawur kon, Gel. Rasain. Emang enak. Jancik roti asin men, gak batange urang. Oh, anjen iki terasi pan. Oh, ngelamak bogel iki. Delokan kon, Gel. Aduh, gak enak juga ya pedegelen. Dari tadi gua aden-adenin gak keluar. Gara-gara kebanyakan makan salak ini jadi pedegelen. Akhirnya keluar juga. Udah lega. Gayung mana Gayung? Loh. Potong! Pandi! Ambil Gayung! Iku lho, kok Davidnya lo. Ya, ada apa kau? Ambilin gua Gayung! Tadi Gatot dirongsokan! Siap kau. Oh iya ya, mang si Ure katut di rosokan. Fandi era getoi. Kon sing digoleki pan, dikongkon Joko Nando. Oh ya wis yo, tak jono. Sakno kon mari iki. Iya kau, ini kau. Tangkep ya. Ambune koyo KTP rek, Ladika Toro Peti. Weh anjing! Gua minta Gayung, bukan minta anduk! Ngawur kon iku tong. Kok David ku njaluk sewur, kudu anduk. Oh, apa pan? Ini lo kau.